Sing penting, ya. awake dhewe bengi iki didhawuhi menghibur. Menghibur. Piye carane menghibur Nah. ben iso mengedukasikan penonton. Iya. Mula digoleki kae ibumu tok haram kae. Bah, lagi malah ora iso bedakne iki ndi pager karo ndi. Kon dipager ndi sinden mangsamu. Dadi tetembangan. Lho ngene ben kepenak kok iso. Diawiti saka presiden sing endi? Sing Loh. sing gedhe. Nah, iki ana pundutan Mas diwaca dhisik. Napa? Geng dalu Pak Dalang kula Mbah Darno Tulungrejo kandhat nyuwun gending sesideman matur sembah nuwun. Peh dan Engko sing dilacani sing Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam geng dalu. Pak Minto kula nyuwun lagon kacu kuning kalian Rondo Banyuwangi. Menika Anu ngapunten Pak. Pak Surani Manggis. Pak Surani Manggis nyuwun pangapunten gending Rondo Banyuwangi dene saged dipun pinangkani, Pak. lah ngopo? Rodone slabine sik slabi. Wah iki gending pamundutan kok rumangsamu. Sabi. Jajal kene kene Ya. Mas, anu Mas, santaan Mas. Tuk Ya. ben ngadeg jajal. Ayo ngapa? Ya, ngadeg kok, Nduk. Hop, tuk. Atas ono. Hei. Rene. Suwa Mas. Aduh. Tuk. Wah, kowe Mas. gudi licah. Kowe gitu. Dikodrakne kaya ngono kok iso. Lah ya ning awake sehat. Sing cilik-cilik iki lho. Kowe iki nyapet Ye. kok ya mendadak milih sing gedhi ngopo? Sing gedhi Ayo. kuwi angel biak-biakane. Heeh. Sing cilik-cilik iki lho penak dan dilukno pethuk ngono lho. Aku meng wis ya, Mas. Bubumu gudi men. Pupu ndasmu kuwi. Kilengan. Kuwi lengen kok pupu ora. Kok iso? Ngajeni. Coba jajal kowe umpama awakmu dadi anake iki jajal iki mbokmu jajal. Sik to piye to? Kae jajal anakmu Oh, ibaratnya. iki anakku. Iya anakmu mbok kon kuliah kaya ndek Mbak Putri. Oh, Iya. nggih. Ben sukses iki kepiye prosesnya kepiye ngono jajal. Oh, nggih. Anakmu tuturono kae. Le, sampean ning sekolah kok panggah bolos sae to, Le. Sik tok mosok tuwek anake karo mboke. Tok maneh ngono lho, Mas. Tak omong ngene ya to. Bocah saiki ora iso didelok saka rupa, ora iso didelok saka umur. Iya. Sakala umure enom raine tuwa. Tuwek. Sakala raine tuwa umure enom. Ya, mosok raiku tuwek, Mas. Lho, sing tuwek iki raiku iki lho. Aku apa iki? Sampean anake. Izin ya, Pak. Anu ludrukan. Oh iya tung tak tok nih jajal Mas. No. Rata-rata. Anakku meng nang ndi ya marane? Oh, alah tuk mendino mek dolan mendem. Mbok sekolah ngono to, Le, panggah ora mendem yo medok. Wong kok jan. Dek sing ditiru ki lho sapa? Lah nggih, ditiru ki lho sapa? Ya apa sampean ku grundel dhewe ya apa? Saiki ndok ndi anakmu ndok ndi? Garo mau mbuh nang ndi kae, Mang? Lho, sampean iku minangka dadi ibuke. Lah apa gak iso nuturi anak situ? Gak kena dituturi. Lah ya apa sampean lek didik iku? Arek iku mbok. Biyen metengmu itu nyidam apa? Oh, bapake akeh iku, arek iku. Wah, bapaknya akeh. Oh, layakno anakmu jenenge Bram. Gawene Brame rame lho biyen. Iya, mbuh wi. Gak, saiki anakmu ndok ndi? Anakmu ndok ndi? Parane rono mau. Ayo diceluk. Dipakai. Le! Anakku! Ya, Bos. Nene. Gak ngajeni bapak. Nggih, Pak. Arek saiki unggah-unggah gak duwe. Nggih, Pak. Tata krama gak duwe. Nggih, Pak. Hunyuk-hunyuk totok kono totok kene. Toto gendadan. Apa arek-arek? Kok iku unyuk-unyuk kok kono ya Allah. Neh, Mas. Kon gak ngerti unggah-ungguh tata krama subasita sopan santun Nggih, Pak. adat ketimuran. Nggih, Pak. Arek saiki ditata rek. Nggih. Gak yayan ngono iku. Nggih. Totok kono totok kene. Toto gendadan. Aku malah gila.
Oh, sik. Penak lho, Mas. Kono. Lah kok mboke diusuk-usukne. Ah, kon niku ya apa rek? Ayo, tetu kono, sungkem ambek ibumu. Ngapunten. Ya apa niku? Wis aja nggih tutuk getak dong. Ding aku. Yo alah. Ger, Ngono. Nggih, Pak. kon niku dok endi? Kuliah, Mah. Ibu ki lho goleki toto kono, toto kene. Oh, tutuk getak dong jotosne. Ora. Rasa nggih blangkon to, nah ngono lho ben ketok enom Kuliah, Mah. Kuliah. Nggih, Mah. Heeh, muga-muga iso sukses kaya Mbak Putri ya. Ya, Mah. Mulane pancen aku ki ning ndi kuliah. Aku ki sembarang Nah, Oh, kaya anak kuliahan ngono ya, Mas. anak kuliah napa malah kaya bang plecik ngono ya. Ge mancing, Mas. ya, Pak. Boy, rene. Boy, Kok jenenge kirik. Loh. Jenengmu Boy Ireng. Dagelan Madiun. Ayo rene. Kon niku ya apa rek? Gak mesakno ibumu ta? Ya, Pak. Ibumu direwangi kerjaan karo bengi, bengi karo awan. Oh, Golekno duit ning kanggo ngragati awakmu. Saiki ayah entuk kabar kon saiki gak tau mulih. Ndok ndi kon? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah. Ayo. Ibumu teko. Kuliah lho, Bu. Tenan kuliah. Nggih. Wingi kuwi dosenmu kuwi goleki. Kon iku ndok endi? Kula kuliah, Bu. Kon Gak gak percaya. percaya. WA-ne ayah. Entuk chat saka dosenmu. Kon gak mlebu sekolah, malah kon ngentekno dhuwit jurusan ya. Betul, Pak. Kon aja ngapusi. Lambe gunane dingge omong sing apik, Nggih, Pak. Dingge ngomong sing temen. Nggih. Aja ngapusi wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wis rekoso. Sik kok kaya rekoso. Kurang apa aku dadi bapakmu? Mulane, Pak, pancen kula anu Ajining diri saka latile, Nggih. ajining raga saka busino. Nggih, kula. Kon gak iso jaga wong tuwa, Nggih. sok dadi apa kon, lara, Pak, lara, Pak. Sawangen ibumu Nah, nggih, Ibu menika mikir kon nganti ngenes awake sakmono gedene. ngelesok lemu. Kok aja guyu-guyu kon. Lara lho, Pak. Cek kene iki. Pak. Duwite mbok delene iki. Kuliah, Pak. Kuliah. Aja mbok delene iki. Kuliah, Pak. Duwite mbok delene iki. Aja ngapus. Aja ngapusi. Mbok aja. Kuliah, Kok Pak. dadi apa? Mbok dadi apa? Bapak dadi apa? Aja kaya ngono. Anu, ketika aku izin anu Pak minta. Heeh. Aku tak ada dua bapake, dadi bapake kula. Ya apa iki? Kowe anake kowe. Lah kok pengen dadi pake? Anak tutuk ning biasa kowe. Aku dadi bapake aku. Anu nyilih sing tak tos. Tak bomo. Kula bapake kula. Wis kene. Kene. Ayo. Dung. Yalah. Kok ngene manto nasibku. Mbak. Yudi sing teko, Mbak. Ya layut. Oh, Layut. Bapakmu layut. apa, Mbak? Bapakmu bendino kuwi ngomong medok. Astagfirullahaladzim. Mbokmu ki ndak tau diuli layut. Astagfirullahaladzim. Alah, setuna lho. Aku wis Simbok. suwi ora dipangker iki layut. Layut. Mbak, astagfirullahaladzim. Tak kira bapak mbiyen ngongkon aku mondok, akhlakul karimai bapak ya apik. Alah, alah. Saiki Aku bapak- kirang bapakmu ki. Insyaallah, Mbak, mbok sabar, mbok sabar. Alah. Sabar, mbok sabar. Fit, Ceritane ganti. kowe lek omong ora tau dipangkring iki usul ning aku. Yo, Aja nelongso, Mbok. iya le. Wong mulya kuwi mesti diwiwiti saka rekoso. Iya, Isane bener. mulya mergo rekoso. Wong sing Iya. gelem rekoso mesti bakale mulya. Nah, Amin. Simbok saiki diloro-loro.
Ojo simbok sing ngadepi, aku sing ngadepi mbok. Ya adep ana le. Bapak kudu tak wehi kultum sing paling apik. Iya, ceramah ana Nek bapak. bapak nganti gak tak wehi kultum, ndak tak tausiai, engko Iya. tak tahlilane mbok. Aja. Aja sik. Bapak ngendi mbok? Ning kono mau nguli Yuli. Ganti. Wah, ngene iki to, Mbak. Ngene iki. Sacane bapak ngene iki, Mbak. Iya, Masyaallah. kaya ngono kuwi. Masyaallah. Yen aku nyawang bapak ngene iki, Mbak. Isin aku mbiyen mondok, Mbak. Aku ya isin. Tak kira bapak kuwi iso ngandani anake, iso kanggo contoh anake. Wawahan ora ceblado saka wite, Kulun nafsi dae qatul maut, wong sing kedurungan napas besok bakal kajemput maut, bakal mati. Kalungan sarung ra gawe songkok iki nggih. Kalungan sarung ra gawe songkok ngisi iki, Masa bapak dikamplengi ngene. Anake kon mondok, bapake malah jiki, Yo, sampe gak ngerti, Pak. Kuwi anakku lho. Sampeyan biyen ngomong, "Le, Mosok pake mbok kamplengi ngene. Rene, Malah kaya kirek. sampeyan biyen mondokne aku Heeh. entuk pirasat apa, Pak? Aku pengen minter anak kok, Le. Saiki aku mbok kon mandakne. Mbok kon mondokne. Saiki wis mondok. Mondokne, Pak. Apa? Kok malah guyon sampeyan. Aja yayan, Pak. Ibu mesakne. Ibu lho gawe jilbab. Aku kon congkokan. Lah kok sarungan ora songkokan. Rumah kamu. Aja ngono, Pak. Aku ora ati, Pak. Aku ora ati. Mbok kon mondok. Kene ijol ya, ijol ya. Piye ta ki? Ijol, jol. Napa neh? Aku tak dadi mboke ya. Dadi apa? Lha lha aku sapa? Barang. Heh? Sakarepmu. Kowe dadi germo karepmu apa? Ya, nesu ya. Aku dadi mboke, aku dadi mboke. Ora oleh marah lho. Alah, gel aku kamplenge, Pak. Hah? Di kampleng aku. Dadi mboke kono, dadi mboke. Mboke aku. Dadi mboke karepmu ngono. Loh, kowe rono sik. Sambaton ning kono lho, kok iso. Sambat sik ning kono kok iso. Ngono, jajali. Sambat sik. Nah, kayak sarung lak kena to. Awune mason iki. Ngono kuwi lho didelok. Jan. Malah kaya bakul warung kopi semampir kae lho. Wis Jan. Walah anakku suwi kok ora mule-mule. Suarane sing terakhir kok gedhi. Cilik wae kok mule. Aku suwi ra ketemu anak-anakku ning endi to anakku iki anak. Awakmu cara tenan. Gawe iki terus klambimu dasteran, semi, terus mbok jaketi lepis kaya busri. Wis persis. Jadi gundulmu. Ayo. Neng ndi to anak-anakku loro-loro ning lanang wedok neng ndi to ya kok ora mule. Nek. Iya, Pak. Ya apa, Pak? Iso gak iso dina iki ibu ayo digawa ning bali desa. Loh. Lah ngapa, Pak? Sampeyan gak krungu kondang ibu ta? Enggak. Bapak lagi mati 3 dina wis ditinggal demenan ambek wong liya. Loh, tenanan no? Loh iki ngene, loh ngono. Kok loh iki ngene? Oh, kleru. Ha iku lak ya mak piyok ngono lak ya. Susah. Iya, kleru, Mas. Ayo. Loh, kaya ngono kuwi. Iya, Jebule Ibu. sampean wong wedok, ayo ibumu kandhanono. Oh, Jadi jebule bumane muce Mas. kaya ngono kuwi. Kaya ngono. Ya, Fit. Kelakuane Ibu ning jaba. Kaya ngono kuwi. Bok. Heh? Anu sing awi ndang dibarne iki. Lah ngopo? Guluku bosok tadi aku. Lah wong kowe yo angel kok dikandhani kok. Dadi ngene lho. Dadi patuladan ki sing apik ki Mas. Heeh. Keten iki ben ngerti kehidupan dalam berumah tangga bermasyarakat itu seperti apa. Iki lho. Ngono lho. Sarunge cah nom mbek. Nah. Kowe ngawur. Ndi kuwi mau sing duwe aku ndi? Iki sarung iki. Sing duwe sarung ndi? Kuwi lho. Yo kekno kono. Heeh. Gawe tok ki nyambut gawe rawe royalti. Ah ya. Diselingi, Mas. Sik, Pak. Nah, tetembangan. Nah. Kaya ngapa? Sik Pak duduk. Iya no, dhewe kerja e. Ngono kuwi tanpa kuwi menunjang dekor ya apa ya nutut kok iso Pak. Seket neh topi.
Heh? 50 Topi. topi. Sene to. Hmm. Topi sapa iki? Ndi? Ya, ya. Ya, Masalah. Lah kuwi. Sik